Halo Lur, iki aku mlaku-mlaku meneh ya Lur ya. Iki saka Ngulur Rejo Lendah Kulon Progo. Iki engko arep ketuk tuk sono sing arah ning Bendungan Kamijara ya Lur ya. Iki kahanane dalan kaya ngene iki Lur. Iki di siang hari dalane sangat sepi sekali ya Lur ya. Pokoke sunyi tenan ning kene Lur. Kuwi ngarep kuwi sebelah kiri kuwi ana proyek sekolahan rakyat Lur. Sing wingi bar di resmekke karo Menteri Bapak Menteri AHY iki wingi Lur, sebelah kiri kene iki. Sekolah rakyat jenenge Lur. Ya aku saya lurus wae. Saya lurus mengikuti jalan iki ya Lur ya. Iki kahanane ya sepi, nih ya tetep ngati-hati Lur iki ning kene iki. Sesekali ketemu motor. Nah, tapi okeh le ra ketemu motor ya Lur iki. Nah, iki ada ambil sing jalur dhuwur ya Lur, nek jalur ngisor iki khusus sik dienggo ngidul Lur. Nah, iki kahanane kok ngene iki dalan ngene iki Lur iki nek lurus terus iki engko nurut dalan iki kuwi iso ketok lampu merah ngelo Sentolo kuwi lampu merah sak leku ngarani sak lor pasar Sentolo Lawas Sentolo Anyar. Kuwi Lur ngono kuwi iki engko nek mengikuti dalan iki. Iki wis ketok daerah ngendi ya kene iki Lur. Monggo Lur sing ngerti tolong dikasih info Lur, aku nek daerahe ora begitu paham ya Lur. Ning nek dalan-dalane wis akeh sithike iki wis rada apal Lur dalan-dalan daerah kene. Karena sering belasan daerah kene Lur. Ya aku sih mengikuti jalan iki ya Lur ya. Saya mengikuti jalan iki terus. Wis karo delok pemandangan kanan kiri. Isih syahdu ngene iki omah-omah rung begitu akeh. Dalane ya sepi. Ya, jarang sekali seliringan karo kendaraan Lur. Ming paling ning tempat-tempat rame ngene iki lesok seliringan. Tapi engko nek wis rada tempat-tempat sing ora nggon rame wis jarang seliringan. Nah, iki kahanane kaya ngene iki dalane sunyi. Ini ana sebagian dalan sing elek, ana sebagian sing apik dalane Lur.